Putri Solo. Putri Solo. Lah ya ngono. Ah iya nggih. Seger ki mau kepenak ya, Truk. Ha iya, wah luar biasa. Isih kurang sak lakon, Gong. Apa? Wis sanggeni ratu. Wah, iki mau nembe lahir jadi engko ratu. Ha iya. Santai wae ra perlu kesusu. Isih sore. Iya. Jam piro? Tengah 11. Ora tenengane iki. Ning sing patut membanggakan suasana pada malam hari ini, Truk. Aku sak koncoe kerep resah ngopo ya ditangkepne wayang dadak semalam suntuk anggere bar limbukan sing mirsani wis entek. Iya. Aku diskusi karo Cak Bagus karo kanca-kanca piye carane. Lah akhirnya awake dhewe menemukan buktinya terjadi di wilayah Wengkal Rejoso walaupun meh jam 2 sing nonton sik utuh. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ayo. Apik. Iki kira-kira sik semene iki ngenteni lakon apa ngenteni Niken Salindri. Ya jenenge wong mirsani wayang iki majemuk oleh majemuk. Loro jire nem ciluro ora gending. Tegese iki mawarna-warna ana sing rawuh bute mau nonton bakul. Momong karo putrane wis jajan wis tuku dolanan kundur ngono ya eneng. Ana sing rawuh iki butuhe mung nun sewu ngrungokne kleningan ki ana. Aku guru kleningan tok aku. Iki ada hari tanpa kleningan teko wayangan talun mboten seneng. Anggere kleningan rampung pidato kula wangsul. Ngono kuwi enek. Anakna sing mirsani wayang iki pancen kok omah ditekati. Dadi upamane tontonan upamane ana piyayi mirsani wayang kok ngagem sarung. Brukut kuwi biasane awet kuwi le mirsani. Ya, ana sing pancen mirsani babakan nggen lucon, nggen guyon, nggen goro-goro, nggen lembu ora apa-apa kuwi pancen ya duwe hak dhewe-dhewe sing baku mergo niate penonton sing pirang-pirang kuwi mau sing beda-beda kuwi mau inti sarine padha kabeh ya kuwi ikut bersama melestarikan seni tradisi jati diri bangsa wayang kulit. Lah kuwi kailok ya, Kong. Heeh, kaya ngono kuwi bangga. Wayang umure pira jajal berabad-abad, Truk. Iya, heeh. Nganti seprene Nadianto mbiyen enek teknologi layar tancap. Ha iya, wis sik cilik. Sing disetele filme Roma Irama. Ayo. Judi jreng ngono kae. Bar kuwi saya bengi terus Joko Sembung. Heeh. Musuh karo apa ki jenenge kelelawar kae. Iya, karo londo-londo ki overdome Jaka Sembung ngono kae. Saya bengi terus ganti filme Jet Li. Ayo. Jet Li apa? Mejet. Ngono kuwi pokoke. Lah bareng saya bengi sing cah cilik-cilik wis do turu. Lah sing disetele ya kuwi. Titik toli delendeng. Titik toli delendeng. Biyen, heeh. Layar tancap kukut ganti video VHS ngono kae sing kasete iki sak apa jenenge sak driji amba ngono kae. Setel kuwi film apa wae enak. Ya. Bar kuwi terus muncul neh apa kesenian liyane endi sing jenenge campursari, endi sing jenenge jaranan, nganti jadul barang metu ning alhamdulillah wayang masih di hati warga masyarakat mligining wewengkon Nganjuk. Ya. Bener kepara nyata intine nderekake karo Pak Lurah Catur Totok Winarko SE sekalian Ibu Ika Fitri anggene ngawontenaken tasakuran ingkang wosing wigati wayang ingkang dipun gelar menika mboten kagem sinten-sinten ning dipersembahkan untuk warga masyarakat Wengkal sumrambahipun Rejoso Nganjuk minangka panglipuring penggalih. Lah yen penggalih para warga masyarakat Wengkal seneng atine padang niki mangke sesuk-esuk yen nyambut gawe saya sregep saya mempeng yen nyambut gawe ini sregep otomatis asile bakal saya melimpah ruah yen asile melimpah ruah uripe dadi barokah anane rahayu tentrem mulya wibawa warga masyarakat ing wewengkon Wengkal. Ya ngono Truk. Nggih ngoten niku. Ela-elo heeh. Mbak Tri Hastuti sik. Ayo. Kilek senembang ora bintang saka Ngawi ne rumah saku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti kuwi minir ora pales, minir. Ayo. Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo.
Tak anggap cah loro ya anak-anakku kabeh, genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Ayo Mbak Triastuti. Monggo Cok, instru rumiyin. Yo, hela, helo. Dados.
Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenan. Iya, semangat Ngarepe Pak Yoyo. nembang ngarepe kayak hah ngono sih. Itu kan ciri khas saya. Semelangku lek pas mulai tanggapan. Piye kabare? Sae hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat ati? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses le sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ke-7. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku ngono iki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan hastrin sritinon hing pasewakan hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Hasritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo nggih. Ela-ela terus. Ya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nggih. Jadi sak bisa-bisa mung dileke karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok nggih. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke angger kok jalu bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek sepo-sepo ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo ngendudhahi mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Priya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kaya. Tapi lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wong sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer ga SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Apa-apa dua ewang loro. Irung bangir weke sapa tang? Irung bangir ya duwe umah. Lambe tipis weke sapa tang? Lambe tipis ya duwe ku. Janggut nyatis weke sapa tang?
janggot nyatis yo duwe kuman bangkeane weke sapa tang bangkeane yo duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe iki piye weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing duwe weke sapa mestine ana sing segunung wong yen lagi naksir ora pedulian perang nuklir yen lagi pokek direwangi retek-retek jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi nadyan ran duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro ireng bangir weke sapa tang ireng bangir ya duwe kuman lambe ndomble weke sapa tang lambe ndomble ya duweku jangkut nyatis weke sapa tang janggut nyatis ya duweku sing metutu weke sapa tang sing metutu ya duweku iki piye weke sapa tang mestine ana sing duwe mah iki piye weke sapa tang iki weke sapa tang iki weke sapa iki piye weke sapa tang lintang mestine ana sing duwe ya mas iki piye weke sapa tang lintang mestine ana sing duwe sapa lintang Tabayun lepat lonteng iki weke sapa iki lho iki weke sapa tang lintang pun Pak pun bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo. Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Gitir sumilir yo to nggih tutupan dados. Para subscriber Punta di Channel, terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
biasa. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita. Sok sowan nganjuk neh insyaallah tanggal 17 terus. Ya, bintang tamu insyaallah Niken Salindri neh 17 November. Ora, Desember. Ora. Lah, Januari. Neng Pandian Gundang Nganjuk Kampung Baru. Ya. Selamat sukses untuk pepunden kula Bapak Totok sak kula wangsa Pak Lurah. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka. Heeh.